Diwet-wet nggih. Diwet-wet. Nggih mboten apa. Jengkar saka Pangaluan. Genduk prigel. Sepote, Cak. Sepote, Cak. Yo! Masih bersama Bagian Musik Indonesia. Sugeng dalu Mas Predi. Sugeng dalu Nok Cahayu. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Awak dhewe soryoni ya Mas. Riyani jar bengi iki matur nuwun karo Gus Dedi. Nggih. Masyaallah. Aku sik kelingan. Biyen ki tatanane lenggah ki lho Mas. Heeh. Kene Niken ya ta? Niken. Terus aku. Terus Anin. Terus Nyanyuk. Nyanyu terus bareno biasanya Mbak Mary, biasanya Mbak Iing. Oh ya. Terus Elin. Terus Mbak Iit. Terus Bu Sri. Kali sinten niku Bu sing nyun sewu? Daleme gerobokan niku Bu sinten asmane? Bu Omas. Omas mati. Masya Allah. Oh iya Dek. Lali malah bose lali. Sok melu sora lho Mas. Ya. Saiki generasine wis beda ya Mas. Saiki bar iki Gandhi terus sapa Nisa, Adia. Jan apik cilik-cilik wis. Keluarga seni. Keluarga seni. Sampeyan kok sampai apal formasine sinden iki pirang puluh tahun derekno. Lho. Sik kelas piro ya Mas? Kelas 5 SD. Kelas 4 kelas 5 SD aku wis nderek Pak Degleng. Berarti mulai indil-indil sampai ondol-ondol. Kok ondol-ondol piye to? Mulai cilik sampai gede. Iya. Aturke napa dalu punika wonten Gus Dedi. Matur sembah nuwun kagem Gus Dedi. Mugi-mugi Gus Dedi padepokan sapu jagat terus migunani ya Mas. Amin. Gus Dedi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang lancar, berkah barokah. Allahumma amin. Saged berkahi dumateng sedayanipun umat Mbak Prigel. Iya Mas. Alhamdulillah. Terus aja lali Mbak Prigel, sering santunan ngene anak yatim. Nek saged saulan pisan mengke wayangan nggih Gus nggih. Tenan wis biasa isih. Iya wayangan dalange Mas Predi sendene iki. Bangga. Musisine kae agane iki. Gus Dedi mung ya wis paring dawuh. Nggih, pripun? Wayangan digawe agenda tiap tahun. Wah, luar Luar biasa. biasa. Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Nggih. Tiap tahun lho, Jo. Iya. Iki kok rencanane wayangan di tingkat loro. Dadi ngisor wayang, dhuwur wayang. Dadine kaya apa ki? Lha ya wayang tingkat ngono maksudnya. Ora ya yuban-yuban dhuwur. Tema opo? Ki tema piye? Apik iki lho. Gak jelas kok iki. Ya ngatur apa, Nduk? Nggih. Nembang nggih. Ya. Nembang iki mengono pamundutan bentuk prigel saka panitia. Gambang kiwa iki tembange piye Nok? Oh, gambange ning kiwa. Sikiaraning nyawa asik-asik kowe lho. Pokoke asik-asik. Terus Nirmala. Sumanding sampun. Sumanding wis. Sumanding sampun. Ya, iki ben padha Banyuwangine ya. Wah, masuk. Wah, apik iki. Kowe joget to, Mengo sik, Mbah. Aku wis joget. Ora iso joget kok yo nyang. Lah kebutuhan kok ngawur iki. Lah dhek rene ra kon joget kok. Lah iya. Aku neh akhir joget. Iya potong bonmu bendino ndek iki. Ya ora kuntek dene iki. Ya nyilih bawane pucung ya, Mbah. Nggih. Nyongo. Nyongot iki jajan. Nyongot sampean iki piye to ya? Aja. Jomong ewe tak tau apuki lho yoga-yoga. Yoga-yoga. Wis bar rasa gatene yoga-yoga iki. Wangi Minggu sampean sing anu bahasa Indonesia Apa, Nduk, Mang? Wengi Minggu. Malam Minggu. Ya. Pak Jo
Aja bahasa Inggris. Minggu malam. Minggu malam bahasa Inggris yo. Next Sunday. Oke, aku sing basa Jawa, sampean Bahasa Indonesia. iki bahasa Inggris. Coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. Cegah nendra tetap wungu cegah nendra tetap wungu Menahan mata enggak usah. kok menahan mata piye ta Mas? Menahan ngantuk. Nahan ngantuk. Nahan ngantuk biar enggak tidur. Ya, sampean. Sleep call. Apa kuwi? Kok iso teko sleep call? Sleep tidur kali nyanda HP video call kayak. Dadi arep turu kae ra sedo ngantuk ta. Sleep Oh, call. sleep call. Kok penak Lah men mosok sleep saiki call? tok. Wis kuwi anake gelem ra gelem ya kuwi. Ucup peru watan ucup perwatan Oh, ya ruwatan yo. Maksudnya atau tujuannya untuk ruwatan. bener Ah, kowe Tradisional Javanese. Apa Jo? Tradisional Japanese. Apa kuwi? Japanese tadi. Japanese bu NEK. Japanese. Tradisional Jawa lho maksudku. Oh alah. Javanis loh ya. Pokoknya Inggris yo wis. ya wis sak karepmu Ya, Mas sak pethoke pokoke. Ngapa nggo Inggris barang. lan santunan anak yatim Dan santunan anak yatim. acarane iki santunan anak yatim. Santunan anak yatim sambil ruwatan. Iya, coba kowe. Kids is dead. Deh. Apa Kok kuwi? kid is dead? Kids iki anak. Is dead iki mati ngono lho. Dadi anake sing iki mau mboke pae mati ngono. Ngawur Jam ki. sak jeblak. Pokoknya Inggris. Aku ora tau ning Inggris kok. SD ra tutup Ya, Pak Ijo. kid is dead. Gelem ra gelem yo kuwi. Padepokan sapu jagat terus piguno. Apa Mas? Padepokan sapu jagat selalu berguna. Iya, terus kowe Sapu jagat yo opo ya? Sapu. sapu jagat ya pangga. Sapu bro. Mungkin merke. Sapu. Jagat ya apa? Jagat iki word. Ber. Ah. Ber. Apa berat? Sapu jagat yo. Padepokan sapu jagat semoga selalu berguna untuk masyarakat ya Mas. Happy birthday. Nah, kok happy birthday piye to? Sapa ulang tahun? Pokoknya ulang tahun kan seneng-seneng berguna ngono lho. Happy Ya birthday. wis sak karepmu, Jo, Paijo. Aku ora tau ning Inggris jadi dipaksa Inggris. Ayo. Iya iya iya. Gerajakan mawon, Mbah. Wah kalau joget juga Joget tau. joget to, mau jaluk Banyuwangi nih ganti kuwi wae. Aku nek sing joget. Iya to. Sikilku loro aja. Ini Ya. jadi nambah kurang. Yo. Oke, matur sembah nuwun Mas Freddy. Tembange Gerajakan Banyuwangi digarap Jaipongan Garap Janape. Laras. Nggih. Spesial kagem Padepokan sapu jagat. Sapu Lho. jagat. Kagem Bapak Gus. Gus. Spesial kagem Gus Dedi. Sing bagus dewi. Iya. Memang acarane santunan anak yatim. Inggih. Ki yahin iki bocah cilik sing isih ndelok wayang ngono ora. Lho lah niki Kula. Wah, lah kuwi wis ora cilik neh. Tapi nate cilik ngono lho kula. dhisik tau cilik. Jajal yen ana kon munggah rene. Nggih. Nggih, Ibu, Bapak, Mbok bina Wah. wonten lare alit saged minggah mriki. Wah, jan Nggih, kene. napa nek kirane kegedean mriki diketok sikile ben rada cilik. Niki tidak berlaku untuk lansia nggih. Wah, kudu bocah Cah cilik. cilik. Dadi cah cilik yahene sih delok wayang ki perlu ya Lah niki lho. disangon. Cuwilik nika. Ana Nah. dito. Wah lungguh Mbak Ibu tak kira cilik ya. Iya ta Mas. Wono
Ana. Wonten. Pundi-pundi, Bu? Monggo minggah mriki. Ndi to, Cek? Boke rasa melok. Dadi awake dhewe kudu nurun nulat karo Gus Dedi. Laras. Gus Dedi iki karem sedekah, yen ngono aku kudu gelem sedekah. Berbagi dengan yang berbagi lain. dengan Luar yang biasa. lain. Siap. Lah kaya ngono to, Nduk Gel. Nggih, leres Mas Fred. Ayo, Nduk. Pundi? Pundi? Kalian jenengan, Bu, minggah pisan mboten napa-napa. Enten. Nggih. Tah cilik. Nak upami mboten Nggih, karo mboten mae pisan. mani dhewe piye? Nggih. Digendong ra apa-apa? Bapak Apa? apa mae digendong, mae digendong. Monggo minggah mawon. Lah, ngene lah. Monggo digendong mboten napa-napa. Nggih. Enten Wis, malih mboten. iki anu, iki wenehno ben tinggi sangu sekolah. Oh, mekaten nggih, nggih. Mung siji. Namung setunggal. Nggih niki kula potong separuh dados separuh. Lho Piye to, Mas? aja ora Aja to. kena. Matur mbah nuwun. Ya yahene putrine jek purun mirsani wayang kulit bocah cilik ben ngerti karo budayane awake dhewe. Laras. Niku Ben enten ora mboten temen. teng mriko. Sing ndi? Sebelah kanan Belah kanan. wonten, Bu. Oke, sangoni Oke. meneh. Wonten malih monggo. Jan ora apa-apa iki awake dhewe kudu andum rejeki. Ya. Lah iki cah cilik. Ha iki lho. Kuwi jatahe sejo akeh dhewe. Wong minggone iki. Ayo wehna aja. Nggih, Apa Mas kagem Broto? sinten? Wis. Wehno. Jo bebas iki. Ya, kanggo sapa sebelah kiri? Lah, iki lho, cilik iki lho. Kudungan lho, Jo. Putih iki. Ayo lho Mas. Mriki. Kayak cilik tapi umur kayak jane ya. Jane ponakanku mu tak jake. Kae lho Apa-apa, sing Adil. gawe baju kuning kae digendong kali ya cilik Pundi? jaluk nane. Ndi to? Kae. Oh, ya. Ya. Jo. Kuwi bene jalukane. Oh, nggih, tunggal malih. Jaluk maneh. Ya. Wah, isih akeh aku nurun Oh, Gus apa Dedi. ya? Dalang Duit waris tak kok. ge apa kita Gus? Duit ge apa? Tuwa Awake tak. dhewe kudu diwenehke ge sedekah. Enten malih mboten? Nika lho ngajeng adik nika. Gak apa-apa Mas Broto. Wajan. Brot sitok iki tuku rokok, Brot. Enten malih mboten? Ndi? Oh, cilik opane jentikane iki cilik. Enten malih mboten mriko? Oh, mriko lho adik nika. Ajeng iki. Ayo Dik, iki Dik. Iki lho. Rene, nah ngono kek mangku Loro direne. Mas. Kon munggah. Jek enek 10 kas jalukane. Lho tenang ae Gus Dedi jek nang kono kok. Iki padha yu iki sitok. Padha wis. Walah. Jo, kon munggah rene sik, Jo. Sing kaos Munggah sik, biru iki. munggah rene, Ah, rene. Tak loro munggah sik. Sini le. Mana? Lah, Terus ngarep sik ayo. kene ngarep. Nah. Ndang rene. Sumpah ya. lah kowe loro tok. Aku yo duwe akeh ngene iki. Nah, kene, ha. Nah, iki diperengne ya cah bagus timbali Ya. sapa jenenge. Sik, namanya siapa? Gilang. Namanya Gilang. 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 Oh iya. Lah sing kae. Nggih, Gilang bapaknya namanya siapa? Torik. Ning kene gak wonge? Mboten. Oh, gak ning kene. Sesuk kon rene ya. Berobat ngene Gus Dedi ya. Lah nyapa bapak yang Oh, penyapa Pak, gak apa-apa toh? berobat. Sehat Pak ya? Yo iya. Sing kae sapa Ya, jenenge? yang kedua namanya siapa? Alif. Alip. Alip Pak enak ora? Apa jenenge? Ali PTKA lho iki. Pak jenenge sapa le? Husen. Sen anakmu Sen. Kaya kacamu. Ya iya ki lho. Wah jenenge Guset. Kelas berapa Lip? 4. Kelas 4. 4 MI oh ya. Lah, Seneng kelas nonton kelas- wayang ya, Iya. bocah bagus-bagus Sampeyan ya. seneng nonton wayang? Mm-mm, Seneng nonton alhamdulillah. wayangnya apa sindene? Wayangi. Oh wayangnya. Wayang. Sesuk sekolah lho cah bagus ya. Heeh, iki tinggi sangu. Ki piro? Kurang sitok, tambah, Pak. tambah Lah, bocah. Eh? Kurang sitok. Namung setunggal niki Oh, siji. Heeh nggih. Sumpah sik sitok. Lha iso kene kono iso kalung to, Jo? Aku iki diwehi loro tok tak kene kono sitok. Wo ngono. Ngono arep dijol dikereketan jare wong-wong. Bangeten jenenge. Ya, ya. Nggih. Isih neh ora? Sampun. Kowe disangokke. Nggih Gilang, sesuk nggih sangu ya. Dadi sesuk aja dintekne. Nggih jajan. Nah, aja tumbas es ya. Sesuk tumbas sing gak gare watuk. Nah. Ciki-ciki ora oleh. Ngono iki langsung cuh. Ngono. Ya, sesuk nggih sangu. Ya, nah kekno ngono kok. Oh ya njaluk. Wah, senengane ya Merior. Lah mau penteleng iki lho, Jo. Bocah cilik.
Puluhan cah lurus 10 lho. Loh. Kok ngene, iki tak susu 10. Piye? Kuwi bagiane wong iso dijaluk. Ya, nyaki. Makasih ya. Makasih ya. Sekolah sing pinter. Heeh. Soben lak gede aja ndeloki elektron ya. Lah nyapa to elektron kesenian kok. Lah iki 20 entek iki nyawer to. Ya mbok ben. Kuwi Terima jadwal kasih, paido Ale. jaman semono. Makasih. Ya. Pun telas. Loh, lah cek nek Lah, ngeten iki. Lacet idone kabeh. Oke, Cok. Kaya kene. Gus, tambahin nggih, Gus. Lah alah, memang jalan Lah, niki. guse Mas. Iki jek nek cah cilik mlaku rene kau sireng iki. Di. Oh, ibu. Udu Mas, udu Mas. Wah, iku wis manak piro. Nyok iki cek papat. Lah cek papat. Ya, cek papat ayo tasik sekawan iki. Pundi sing lare-lare? Ayo. Kuwi lho Mas, lanang ki lho Mas. Oh, lha iki arep enek aja, Pak. Wah, iya iki cilik rene. Oh, ya anake kuwi kok. Ora apa-apa. Timbil kula duweni iki, timbil dalange. Ya. Ya, Le. Ah, wis enek. Malah nyapa to kok nangis. Ya kene. Sik turah loro aja. Nggih, cek turah pira? Sing nyelentem, sing nyelentem cilik iki. Pundi malih. Niko Adik mriki. Golok kono. Ayo. Salah turu. Turu ra oleh lewe. Lagi duduk sing lambi kuning mang ta Mas? Kita salin jaket aja ijo. Salin jaket. Ya, Padha wong. Wong padha. Ya cek loro aja. ibuke njaluk dhuwur dalange keto. Aku ora diwehi ono jaru. Tasik kalih monggo sing beto lare alit. Iki cilik tapi ketoke tuwek iki. Hah? Ayo gak apa-apa kene ayo. Hei, ada yang kenal lho. Hei, untune gigis. Ya, ini 1. Nah, kelas berapa? Kelas 1 SD. Wah, SMP. Semono SD piye to, Lek? Waduh, sakmono ora entekne kok. Ya, di situ aja. Dina. Wis tuwek iki. Iki masa Kowe cilik. wae. Cok. Wenehno Mas tukang son kae. Nah, sing ndi? Monggo Mas. Monggo Mas. Wis sason lho. Mas, Lah iki. Susus 10. tukang sone ning pira? Tukang sone ning pira? Eneng pira? 5. Oh, tukang sone gangsa. Kurang papat. Salah. Ini. Rasane gangsal. Ayo. Tenan to entek. Iya, piye to jarene akeh? Sedekah kok setengah. Lah. Sedekah kudune full. Full. Heeh. Kabeh tak fullne, Job. Lah niku amplop niku dikekno pisan. Kabeh tak fullne iki mung wisan. Apa karep HP diwehke. Tapi didol sih. Ya. Iki tanjake Nggih. genduk prigel karo genduk wiwi jumeneng saka Palungguan. Wah, iki Paring tetembangan. duet maut iki. Ya. Ah, Ora usah maut to ya. Dadak maut barang medeni kancane iki. Yo, sepoti Mas. Yo, sepone. Wirawiri campur sari Indonesia. Piye, arep piye? Kurang sak jrengan kaya gak dikeki. Kok yo ora kompak karo kancane to, Lek. jane le budal bareng lho. Jane budal bareng ya. Ya sugeng dalu Kang Mas. Heeh, wilujeng dalu Jen nah. reoni tenan Mas, bunga hatiku. Loh, Siap. sama dhisik berarti anggota kene. Anggota no. Anggota kabeh. Piye to? Reuni yo. Piye to? Akon awal Karir jadi Siti Jun. Terus Dan kok kecantol dalang nanda ceritane piye? Dalam lek kuwi rahasia. Terakhir wis jodone kok. Wis sampe. aku Malane. kelingan main ning Mojokerto. Heeh. Mulih ki udan. Iya. Iki wiwi ora ana sing ngeterne tak gonceng ning dhuwur koper jan kaya manuk embet. Tenan ta, Mas? Jadi eling to Mas Janduk. Wah, jan bocah iki aku ngono. Perjuangan ya Mbak Wiwi. Iya, betul Kita sekali. itu bukan dari nol lagi, tapi dari Iya. min ya dah. Min sekali. Benar. Bukan Masya Allah, pewaris perjuangan. intip. Budal tanggapan kelambine pramuka jadi. Iya bener. Bonceng ning tengah ngono kae yo. Ya ngaturne apa, Mbak? Ya Mbak. Apa ki lagune cah? Denok Oke. Tembangnya Dina. Oke. Dina api. Heeh. Dodeno gandol-gandul. Ya, ya kuwi bener Iya. iki. Heeh. Ngapa?
Duwe mik dhewe aja lho kancane. Aku nyilih, Mas. Oh, ya wis sampean tak sili. Ya tak ijali. Nah, ngoten lho. Oh, awakane nek karo wong wedok modele ngono lho. Terowongan modele. Yoga lho nyapu. Heeh. Tak sarung. Yuk, bersama yuk. Wirawiri. CB Audio, terima kasih. Oh, cayu ayu. Wilujeng enjing niki sampun enjing jam 1. Oh Za. iya. Ya dasare lek wong tuwek lali karo jam. Wes Biasane gampang. ngoten niku. Jamku mati. Wong tuwek kuwi gampang lali karo jam. Mergo isine mung seneng. Lah nggih. Mulane bengi niki seneng-seneng. Bengi iki seneng-seneng. Nggih. Heeh, jadi iki padatan lho ya. Betul. Brot. Nggih. Pripun? Padatane yahene iki kan limbuk cangik iki wis selesai. Nggih. Nah, iki ditarekke karo para penonton. Oh, nggih. Niki dilanjut Nggih. wayangane napa Napa? limbuk cangikan. Ben nggih. Pripun Bapak-bapak Ibu-ibu? Napa Niki dangdut? dangdut napa wayangan. Lah nggih, campur sari. Pripun? Napa wayangan? Wayangan. Bar jere. Kok bar piye to, Jo? Awur. Pun manut. Tanjake gendho cici. Nggih. Heeh, nek yo bar iki wayangan. Siap. Heeh, ana junior jumeneng pisan. Nggih, Gendho pun. junior. Dilosokake. Wajan apik iki. Heeh. Kimplah-kimplahnya Indonesia. Kimplah-kimplah. Kimplah-kimplahnya Lah Indonesia. ya, mosok awak kok bokong kabeh. Lah ya. Awur salah Wah, bokong tok. Jan. Nggih, tembange napa, Mas? Tembangnya apa ki? Saja digawe sing rancak. Nggih. Bocah telu Jan kaya kendang bem. Napa? Jenengan demen sing ngeten iki napa sing triplekan? Sing triplekan napa sing ngeten iki? Ya aku sing sedeng. Sedeng. Dan iki sedeng napa mboten? Wah, lah ya kuwi gedhen. Wah, Aku gak ngerti anakku ya nduk. Kaya tawa to wisan. Tanjake. Pundi niki ta? Niki mantan pacar saya. Wah. Eh? Anu to? Sinten? Bude, monggo mriki. Oke mendil. Ayo. Nah, ayo sini. Lah nggih mriki. Oh. Bawa no. Apike ngangge bawa esuk-esuk iki bawa wae. Nggih. Heeh. Dadi dudohno nek apa lek langsung lagu impane piye nek bawa kan iki lho suarane Wida Bahtiar. Apike manggon ning bawa no. Kayak gedang. Sak pinten, Pak Po? Mas Hendra. Dah wong bagus Bapak jening ati kaya ngene wong nandang asmara ayo Mbak Di Lati rasa Mas Freddy Mbak Di Ayo aku lek nyeluk nimbal iki Mbok De. aku kangen sego gorengnya Mbak Di Pakulinane kawit biyen ki aku yang nimbal Mbok De. iya Mbak Di matur suwun ya toh. tenan bendahara Mas Ndara. ya Eh, ini yatim anak yatim Mbok De, lagi germone ora diwehi. lho teng pundi Bude Mboten nemben Heeh. apa tak waktu
Besok kapan ketekan jejer lan wong bagus. Sing guri nyapa to kuwi? Diam. Nah ngono lek gak mbok lem apik aku mutung. Lah. Aku mutungan. Lho, Penganjuk niku kula terkenal mutungan. Lah nyapa? Hah? Nyapa mutungan? Ya mergo megelne kabeh pancen. Mbah. Lho, ya ta. Panjak ki lek aben esuk ngene iki mesti megelke kok. Iya, megelke kabeh. Megelke. Sing gak mek gur Mas iki lho. Ya, Pak Poh. Pak Pohendra. Pak Pohendra. Bocah-bocah kuwi yahene gampang megelke. Heeh, megelke. Ya siji megelke boyok barang. Kok nang rono ae. Pindho mimi lan mintuno. Sik piye? Balik. Salah. Jim. Bil. Oleh balik ora apa-apa. Cakepane lintu. Cakepane. Wong wayang koprol ra dadi kon baleni kok. Besok kapan katekan. Niki wau sampun. Balen jere. Jangan jak guyon marahi. Lan wong bagus. ya ngono kuwi lho Wi. Kahanane wong jejer wong bagus ki gampang lali. Iya. Umpamane sinakoda tanpa prau sasat darat ing Jolodri nyidam sari buater alon masih. Aku senenganku ngono. Oh mak geweduk ngono kuwi. Opo wi? Aku ya senengane lek gleweduk. Nggon bem auto. Esuk-esuk lek gak gleduk. Wah, kan kaya junior gleduk. Sugeng enjang dumateng Bapak ingkang tansah
kasih derek umon dumateng sedaya pamriksa Bapak Soibu. Menika pamundhutane Mbok D Mentil menika nyidam sari sak bawane. Wah. Iki delungkas. Isih loro. Iki loro iki Dinda. Dinda ngatur ya Pondak. Ki mengene Dinda. Nggih. Iki Pak Sudono sing saka Lumajang. Kirwanata Mandaraka Tayarata Jrasa Rira
Sing dimanapane tak eman ora kena wis ayo gandengan kunco lah iki rasakno nafsu kang ojo-ojo sirena tanpa gotro wong kang pindut durbi menika jeneman gendra nggih Bu Sri. Jan apik. Jan menika nggugah mutiara kependhem. Dadi awake dhewe yahene pada esuk. Iki musisi sik melek. Wow, dangdut Mas. Ya ini sing mirsani si oke ora? Wah, nggih. Menika uga ngaturake gunging panuwun tanpa pindan dumateng Bapa, dumateng sedaya pamriksa ingkang tasih nderek wungon. Nah, panjenengan yo malam tirakatan ki awake dhewe nirakati awake dhewe uga samubarang reh ditirakati. Ki jan golek ngalap berkah barokah. Iya. Kang apa? Ngomong yahene kok bengak-bengok wis pada esuk ndak pantes. Aku sik dandani cakil iki lah. Aku nek yahene iki njaluke ya musik. Eman-eman musik. Kopi sak morong grujukne kowe. Wah. Gendon ki ya ana-ana sakmene mbane depne rene. Ah, jan. Gak kersa piye ya doyan. Ki diwenehi tembang dangdut. Ya. Nah, jan apik. Niki njumbuhke ki sing nyanyi Cici. Heeh.
Iki lagune njumbuhne santunan anak yatim. Dadi ya digekke lagu. Ambil nada Mas. Mas Gatot. Wes. Yatim piatu. Cek. Yatim piatu malang nasibmu, semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmat-Nya padamu. Amin Allahumma amin. Aku seneng lek kuwi. Aku tak ndang metu. Ya ini kok metu. Biasanya lek esuk-esuk aku enak metu lho Mas. Ya. Tembange karo lungguh wae. Dirasake sing kalem. Ayo nak. Karo ngatek karo lungguh. Ayo nak. Digarap kalem-kalem. Ya. Yatim piatu digarap, cok. Klasik. Atro ya, Pe. Apik ya, Tro. Wah, tak culek lambimu kok. Wah, Jan. Iki meng klangen aku. Wah, Jan apik. Tembange yatim piatu. Najan to sak tembang yatim piatu kang gareng kan kowe, Tro. Piye, Kong? Kuwi ana werdine. Dadi kon tabah bocah-bocah sing nandang yatim piatu uga ditujokke dumateng para dermawan uga kaya sing disebutke Gus Dedi ngarep mang dadi yen awake dhewe iki kelonggaran wujude bondo apa wae yen awake dhewe bisa disumbangke dadi sing migunani. Awit apa besok yen awake dhewe kabeh wis kondur ana pangayunaning Gusti ya kuwi wujud sedekah kuwi minangka kang dadi kancane amal jariyah sing kanthi sabar tawakal rila narima dalah temen. Wah
Yahene kok awakmu wis ngetokne pitutur to, Gong. Wah, wong yahene kok esuk-esuk iki wis penak ngene iki digarep cara kuna biyen. Wah, ki meng tembange yatim piatu. Ki meng klangenane Bagong. Aku yahene iki yen dangdut alus-alus ngene iki seneng. Iki ambok pilih Gus Dedi ngresake tetembangan kasumanggaken lho, Gus. Oh Wiwi. Wiwi Nyidam Sari. Wah, jan apik. Iki Jineman Nyidam Sari. Nyidam Sari. Sinten ta niku wau? Niku wau sinten? Ibuke niku wau. Oh, Bu Roy wau. Heeh, Bu Roy. Bu Roy. Nggih, Bu. Oke. Tenang ae. Sajake. Dadi lek nyeluk Mbok De mentil. Mbok De. Heeh, mbok Wah, jeneng. dicukukne tenan, Mas. Wah, lha kuwi. Cukukne. Kuwi asistene Gus Dedi. Oh. Dadi Gus Dedi iki duwite sing gawa sapa-sapa lek nyun Gus Dedi dhewe ora ngasta Malah duwit. ya, Mas ya. Ya sing bener ngono. Sing gawa iku sing wedok. Gus Dedi kuwi mangan wis tak paring dawuh. Nggih. Aku nyanti-nyanti ora nggawa duwit. Duwit. Duwit tak ngge apa? Ah ngono mulane didum-dumne kaya awake dhewe ngene iki termasuk disedekahne. Betul sekali. Dadi awake dhewe seorang nguri-nguri budaya. Ya. Gus Dedi sing nguripi budaya. Betul. Nguri-nguri tanpa ana sing nguripi yo ndak berjalan. Jalan. Ayo Mbok De. Gak uyip. Dalam. Wah nggih, matur suwun. Nyidam Sari. Wah, wayah-wayah iki nyamleng banget. Nggih. Heeh. Loh, dibawani no, Mas. Lho, mboten sah. Bawani. Kok selak bengi. Lho, ora apa-apa awake dhewe setengah 7 esuk bareng bocah sekolah buyar. Ngoten nggih, Gus nggih. Pripun? Wong ngadeg. Nyone jumeneng niku Oh, pripun? jumeneng monggo, jumeneng ngersake jumeneng. Nggih. Aku jane lungguh ket mang ya jumeneng jane. Sing ndi kuwi? Kerese. Ya. Aku berusaha enggak negatif thinking kok. Wida Bahtiar, wah kakunge uga dalang. Oke. Jan hebat tanggapane. Pundi to? Hah? Pundi? Cah kulon. Sikilku kok gringing. Bocah kulon kono.